bejane sing sabar nerima kudu eling lan waspada ana maning modele wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka kendange tepunge mangke ronge melong-melong uripe gur gawe bingung yo mas gon yo mas tua lulu ana maning modele wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka kendhange dipunge manggeronge malung-melung ripe kudu lah kae oi yo yo mas konis janur sakulon pajar patoman ana maning modele wong Purbalingga najan tuwa nanging ora kurang reka kendhange tepunge panggeronge melung-melung uripe gur gawe bingung Purbalingga najan tuwa nanging ora reka kendhange tepunge panggeronge melung-melung uripe gur gawe bingung sadurunge karna manungsa uripe ngalah dunya bejane si sabar nerima kudu eling lan waspada ayo bos yo mas mas yando sor gawe bingung ayo Onis ya ya mas sing saya sirukun eling wong eling kaliyo manding ayo bos kon dewi yando ayo sing saya sirukun lop ayo cuy ana maning modele Purbalingga tuwa nanging ora kurang reka kendhange tipunge mangke wonge lakai uripe gawe bingung eling wong eling bali omani eling ono ngalam dunya ya mas kone doa lulu masih bersama Sekar Bantur Tirta Kencana woi ya manungsa urip ning alam dunya bejane sing sabar nerima eling lan waspada lop prajurit Sekar Bantur Tirta Kencana Kenis dua
Selamat datang saya ucapkan kepada keluarga besar Turogo Jati. Modele wong baliga jatuhan nanging ora kurang keren kandang ngeti punge pangkeronge ancalawas ketemu maning iya eling-eling sapa eling kali maning eling ono wong eling ning alam dunya rama ya la rama tinggal rama melung sapa lampu listrik ayo masa ada brengsek ora kok anak asik wong Oja Oja Melintang Bangmu yang Oja Kurandangan Goleti Sing eman manis Gones Yola gones Gones Wijarane sambel terong lalabe pare bojone ogok sogok sekali gedung cerah banyune mili menang teng atine pola keren yando yola yando gadas luas selain ate patul kena watune barang susul apa iya para kanca apa pada ngerti anu apa wis ngerti iku mangku tegas sing kepriwe supaya kon pada eling mari tembung ketelu tegese sepisan tata krama pindone kuwi tekan kaping telu kuwi tambah selirang jadi siswa sing utama Oja sayur pecek main rasane jeret sapa kala wudu go tambal butu kones yola kones gandas luas sasolae toko kayu bolong-bolong rupane ayu bojone wong Oja dongkel kilang ane ngabu ngalang bisa jege wong lanang gede ayane yo mas yo la yo mas sing marai mau sapa toko kayu 150 sing nonton ayu orang nganggo capit asik sok semut putih dudut merambat ritumpat tampi iya ngasih
tempe Derek. no mamake timbang anak bocah Semut putih Barang ritumpal tampi ya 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 Ngasih asih Patune Wong ora uli Rama Ya lai Rama Tinggal Rama melo sapa Natur jahe nang kalengan kalau kepethuk jangan sombong udut Tidur gunung Sakulon Banjar Patongan Dadi ngaren Wong bagus Kasih tekani Ya mas Ya lah ya mas Sing marai mangus ya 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 Ning kalengan Kono pae Kodalengan ya good Bisa sekali Waduh. Banyune milih ya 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 Menang sote Atine Bolar baler oh Jemas Ya lah ya mas Gandes nanang ingane Udange pangasurupan selamat datang kami ucapkan Senuruti Waduh. Barang itu Tampi ya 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 Kasih asih Patune Wong ora uli Ya oh mas Ya lah ya mas Sing marai Mau sapa tuku sender ke pasaran selamat datang kami ketangkelan Kilang Waduh. Ngalang-alang ya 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 Bisa cekeng Waduh. Gede korowe oh Ya mas, ya lah ya mas Godes luasa selae glitter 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 suruh glitter glitter kepengen weruh Kakek kilang Ane waduh ngalang-alang ya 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 Bisa cekeng Lanang gede korowe oh Rama, ya lah Rama Tinggal Rama melung sapa jalan-jalan ning sepeda Cok, anak perawan ora jebule ya. randa asok sip Semut putih waduh Bari tempat tampi jere sapa Kasih asih Patune Wong ora uli Ya mas Ya lah ya mas Gandas luasa solahe seko pecel tuku selawe Iya. duwite nyekel bojo ra duwe lok lok hoja Sekali Aduh, ya Gedung jelek hoja Banyune milih hoja hoja Menang sote hoja Atine hoja Bolar baleran Yando Ya lah yando Sing marai mau sapa dolan barang 15 kadung sayang ora digagas hosap Kilang Ane bunga ya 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 Bisa cekeng Lanang gede korowe Ya mas Keol
banjur bergoyang. Yo sekop digoyang okonge Becane sing sabar nerima eling lan waspada iming-iming aku duwe rati DJ Suko masih bersama Sekar Pacur bergoyang. Olga Satria Audio. Ya pamiyarsa kagem saha putre sugeng reksane seni budya kepang kabudayaan saking Banyumasan Sekar Pacur Tita Kencana imring-imring aku duwe rote mare sing rasane lege sapa bisa nangis karo goyo kaopae satu-satu aku sayang ibu juga sayang ayah tiga sayang adik kakak satu dua tiga lo sayang semuanya sabdane sanjurung dikeol okonge urip ning alam donya becane sing sabar nerima kudu eling lan waspada oi Bang Yoga sabdane sandurung Bang Adus. gati kanan Om Rato Mongsak urip ing alam donya ayo sabar nerima kudu waspada los ya los ya ayo Hae